ana kethek nyegat aku. Kowe ngerti karo lakune para jim? Ora ngerti kowe iki duwe aji apa? Anoman iki ala tanpa rupa nadyanto wujudku kethek ning aku ngerti lakune para jim setan priprayan. Ayo mandhek kok. Kowe arep menyang endi? Kowe kandha karo pawongan sing ora arek. Alas kae, tata gelar yen menungsa kuwi nyawang kae iki alas. Ning sejatine kuwi omahe para jim setan kok ora arek iki karepmu piye? Menungsa kuwi wis ana papane dhewe-dhewe. Papan iki wis ana pilahe alam Suranggangkara kuwi alame menungsa. Alam Suralaya kuwi alame para dewa, alam Suradewi kuwi alame jin setan priprayangan. Alame menungsa sing murba ya menungsa, kowe setan berkasaan aja ganggu gawe karo menungsa. Yen kowe ganggu gawe karo pawongan kae mung suwe aku. Lho, kowe iki apane? Kae sedulurku, wedian. Ingon-ingone wis karepmu. Arep arane aku ingon-ingon ya karepmu, kelangenan ya sak karepmu. Bakune kowe aja ganggu gawe karo sedulurku kae. Yen kowe ora minggat, kelakon tak bekakak. Yen arep nyoba karo Anoman ayo ketoken kadingdayanmu. Matna sastra jendramu wateken aji Jawa mantramu. Tebuak dadam melesati kamu jengkelang kuat ayo para sobanem. Hop. Oh. Hai, wedian. Woi, wah. Oh. Hey. Awas. Hai. Ah. Yo. Hai. Wedian. Mot biar kowe jebol dadamu iki. Kethek kaya ngene kok ngendel-ndelke. Pak. Mati derajat apa? Mati. Hos. Hos. Aku. Hai. Edian. Yo, Edian. Hai. Yo, hei. Hei, hai, Pak. Aku. Yo. Oh, hei. Ah, canda, Yo, hei. Hei, yo. Hei, yo. Oh, hi. Hui, Edian. Yo, aku. Oh, hei! Hos! Ah, hei! Cegal! Hei! Dia! Mati tenan! Wah! Aduh! Wah! Ayo! Walah yo. Mati aku. Bang. Oh, hai. Yo. Hi. Hot. Ho. Hai. Bang. Yo, yo. Hi. Wit. Ah. What? Arat. Hei. Hi. Wah, kethek apa iki? Wah. Yo. Hei. Yo. Wih. Ya. Mati tenan ae. Hei. Yo. Hei. Ya. Wah. Hei. Mati ya.
Has. Woi, hai. Wah, menteles wae. Yo, hop. Wah. Hip, hai. Ya bok gata we. Yo yo. Hop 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 hai. Hei, hai. Wah, ya. Wah. Ngece. Yo yo. Hop hop. Goreng nih. Goreng nih. Mudun. Wih, disetrekke. Nang omah tak sembah-sembah ning kene didak-idak. Mudun. Lele wet. Ya. Wah. Wah. Oh, weh. Yo, yo. Hup. Hey, hot eight, good. Hop. Eight, here, eight. Yo, yo, eight, eight, eight. Yo, yo, hey, hey, hey. Wah, angel kethek iki. Hop. Hey, hey, yo, hey, hey. Yo, yo, hey, hey. Yo, hey, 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 hey. Hey, Madun. Ah! Ayan! Yo, hey, hey, hey! Yo, hey! Hui! Yo, hey, lola!